ngono lho Ken. Iya iya. Dirungokke nek wong tua ngomong ki men kowe iki laris, men ora puret. Apa nek? Puret ki piye ta? Kok puret barang? Puret ki nek nang aku nganu e. Wah aja ngurus nggonanmu gon aku wae Lho wis. piye ta? Tak kenange bahasane lho kok. Puret ki tegese wah piye ya? Sudo. Oh, Susut. Susut padha karo Puret ki susut. Puret ki susut. Bacot laris terus puret ngono ki Ning aja tok gunake sesuk tin kowe kok malah terus nang omahmu nilu kok puret ngono. Ngono aku puret tembak ngono piye? wah wis nek kono repot. Awakku susut ngono lho. Nah, Awakku puret ngono. Iya. Ya beda. Waduh angel ngono ku. Lah piye to? Wis ra piye kok. Ya wong takon ki aja tok salahke to. Lah ling areng nggonake ngrekose. Mau tembung meker-meker. Meker-meker Saiki ini. puret. Puret ki sudo. Nek awakku rada cilik no? Ya awakmu rada puret nek cara kene ngono kuwi ora. Oh berarti puret. Nek jenengan puret ora, Mbah? Ora. Nek gone Pak Wangsul ana kok kowe iki. Ngedongke ki kudune wangsuli. Ora puret no. Kowe iki rasa dikapak-kapakke bendinane ya puret. Ora puret ning mengkeret. Kuwi kuwi beda artine. Kok beda? Ora usah dikenake kowe ketoke beda basane kok nek aku genahke kae sing Nek nyambung. mengkeret aku ngerti, nek puret ki ra Gene malah ngerti sing luwih gawat ketimbangane anu. Loh, kok gawat ta? Lah liwat sorsan. Wis angel no ngomong karo bapak ki angel. Ya. Stokno wae. Tokno wae anggere mangan tante. Nih, Karo Simbah. karo Ya Simbah kok karo sapa? Mbak Yumu niken kon ngadeg nameng ngene nduk dikancani. Nah, Mbak. Mbak niken. Nggih, piye Pak? Wile nguluk ngelapi lipen iki nganti tekan pipi dadi kaya bar ngemah-ngemah kutruk. Kene. Tapi kan benake iki benake. Oh, iya. Karo buka channel-e Oh, live iya. streaming kan Oh, ya iya. perlu disapa ternyata kita di Makassar, Jawa, pokoknya ngendi papan kuwi ono tak Iya. bukai. Udah salam kalian Mbak Wolu ya? Ora ono no, salame gurung jenengan tok. Nek Mbah Waluyo jarene memeng ngono. Aku salam kuwi sing iji salam sayang ya ora seneng, salam rindu ya ora seneng. Kok ora seneng? Ditresnani dirinduni karo wong kok ora seneng apa? Sing tak senengi ming salam taklim. Lah kok iso? Kok taklim? Iso taklim ki. Lho, salam sing paling lengket ki salam taklim. Lah liyane do ora dilim lho kuwi dilim dhewe lho salam taklim. Salam taklim ki ora teges gek dilim. Salame dilim iki dilim nang endi ora. Taklim kuwi saking rumah keting nggone paseduluran. Ngaturke lagu napa niki anu? Niki wonten pamundutan sambel kemangi saking PWKS Nusantara. Iya, saka Magelang. Iya. Magelang Raya. Iya. Niki ini khusus joget sambel kemangi iso meker-meker. Wah, Meker-meker iya apa? wis pokoke ra karuan polahe wis. Nang omah latihan wis mecahke kondil, mecahke barang-barang saking polahe. Wis nglati yo jenengan wong. Lah iya aku ora mecahke. Bahasane kok meker itu Mbah? Heeh. Ya basa iki dhewe-dhewe nduk karang kene iki basane neka-neka. Nggih meker. Meker ki meker ki nyekeker Meker-meker nyekeker ngono, no. meker. Nek cara nggonamu apa jenenge? Gedabikan ngono. Nah, ya Bikan. beda-beda basane. Meker kayak pitik ya. Kayak Pitik. nyeker no, nyeker. Oh, pitik semono kuwi ndak teleke. Ya teleke kaya iki lho wis ijo. Endi? Oh ya ora apa bar mangan gudrangan kok piye kok iso. Iso. Niki langsung nampa pripun, Pak? Ya dibawani men rada Bawani. seger. Ya suasanane, heeh. Mampir mayon eman suarane gending belambiangan Nyerang. Swara iku ngene kuwi. Lho kowe nyuwara. Nyuwara.
Testing. Jangan kates paling penting. Gur panganane Lah piye ta, Mbah? Suara iso landrung alus ngene iki, suaramu kresek-kresek kemayune pol. Niken kuwi lho tak mongi. Lah kon kepiye jare aku gur paitan kon modal kemayu. Nah, nek suarane elek iki butuhe modale kemayu. Nek suarane apik rasa kemayu wis ora apa-apa. Lah mulane men suarane apik kemayu ora apa-apa. Lah nek niki modale apa? Aku modal dengkul, pengen dengkul. Iya. Aja sok mangan sing Bit. Ora Aja sih mangan apa? mambu-mambu lenga kuwi marai serak. Oh, kaya tahu bruntak ngono apa? Ora ya oncor, kompor ngono. Yo mosok anak. Ya gorengan ngono lho, Ken. Iya, iya. Dirungokke nek wong tua ngomong ki men kowe iki laris, men ora puret. Apa nek? Puret ki piye ta? Apa kok puret barang? Puret ki nek nang aku nganu e. Wah, aja ngurus nggonanmu, nggonanku wae Lho wis. piye ta? Tak kenangi bahasane lho kok. Puret ki tegese wah piye ya? Sudo. Oh, Susut. Susut padha karo Puret ki susut. Puret ki susut. Nek bacot laris terus puret ngono ki Ning aja tok gunake sesuk tin kowe kok malah terus nang omahmu nilu kok puret ngono. Ngono aku puret tembak ngono piye? wah wis nekane kok. Awakku susut ngono lho. Nah, Awakku puret ngono. Iya. Ya beda. Waduh angel ngono. Lah piye to? Wis ra piye. Ya wong takon ki aja tok salahke to. Lah ling areng nggonake ngrekose. Mau tembung meker-meker. Nah, meker-meker Saiki ini. puret. Puret ki sudo. Nek awakku rada cilik ngono. Ya awakmu rada puret nek cara kene ngono kuwi. Oh, berarti puret. Nek jenengan puret ora, Mbah? Ora. Nek gone Pak Wangsul ana kok kowe iki. Ngedongke ki kudune wangsuli. Ora puret no. Kowe iki rasa dikapak-kapakke bendinane ya puret. Ora puret ning mengkeret. Kuwi kuwi beda artine. Kok beda? Ora usah digenake kowe ketoke beda basane kok nek aku genake kae sing Nek nyambung. mangkeret aku ngerti, nek puret ki ra. Gene malah ngerti sing luwih gawat ketimbangane anu. Loh, kok gawat ta? Lah liwat sorsan. Wis angel no ngomong karo bapak ki angel. Ya. Stokno wae. Tokno wae anggere mangan tanduran. Ya ya. Nyaram bayi Noswan. Tara. Wah, sindenku sore mau jan bungai, Mbah. Lah napa? Entek walang pirang-pirang lodong wong semene iki. Doyan walang to, Dur. Weh. Jebule enak to Mbah Walang Wah, ya. lah Gunung Kidul ki gegremet apa to sing ora enak. Lah liyane Malang apa to? Ana putrul, Putul ki apa? ungkrung lerjati, Jangkrik. olan-olan, jangkrik, walang. Gunung Kidul ki mulane gegremet ki nek dilairke nang Gunung Kidul ku wis ndredeg dhisik. Lah ngopo, Lah Pak? kok ndredeg? Wah, genah nek jatuh di penggorengan wis ora. Oh iya iya. Tur Gunung Kidul ki wong kaya aku barang ki, wo nek mangan tedas apa wae. Lah beton wis dipangan lho wong kene iki. Beton wesi kae, Pak. Beton gori kuwi lho. Tak kira beton. Tak kira betul. Ya nyatane ya enak yo entuk pirang-pirang rodong. Lah nggih. Story panitia walang wos. Sego iki ra digagas walang kabeh kremus. Aku arep wong desa wong Gunung Kidul ki aku nek weruh warang goreng sepiro mbok nglengok. Lah ngapa, Mbah? Ya kemecer. Nek jenenge iki ya jijik kok iki kok kemecer lho. Wah, lah iki werna loro padha karo aduh kan sing lara ana sing kepenak kok, Nduk. Apa iso? Contone piye contone? Kesandung aduh lara asem. Ah wis sing lara, nek sing kepenak Aduh, penake. Wong numpak bandulan diyun sut. Aduh, penake. Aduh. Oh iya iya. Kuwi karo aduh kagetnya beda ya. Beda, nek aduh kaget pripun? Aduh. Nek aduh sing penak piye? Embuh. Ya berarti ratu penak iki. Aku ora tau diyun kok. Ayo. Apa nek penak mek Aku nyaran diyun malah aku sing sok ngeyun. Iya. Ngeyon sapa? Aduh. Mbah Walia diyen ya. Wah, lembok ayu. Aku tak krungu aduwe, Mbah.
Lalu ya iki piye ngono lho. Aku ki wis ora kuwawa, wis tuwa ki ngerti wong wedok ki mung sak teleraman. Lah gaya. Ora wani melulu ngengetke ngono ora wani. Mbok dingetke wong ya nang ngarepe lho. Wah, lah mbrebes aku anggere ngerti wong wedok. Mbrebes ki apa? Waduh, lah iki beda. Ayo kata-katamu ki sing genah kok ya. Mbrebes ki beleken. Ya sekitar itulah. Brebes ki Ngeces. wis beda meneh no nek ngeces. Ngeces ki metu cangkem, nek mbrebes metu mata, beda-beda. Nek metu ngawak keringetan. Oh, nek metirung, Pilet. nek metu. Wis ora metu ngendi-endi wis karepmu wis. Aku udah ngomong lho. Wah, aku wis ngerti karepmu kok wis. Yo. Iya. Nuswan tara Banyu pianyu wangi kelana kenang wetan segara kok kaya sing ditanggapke malah meneng wae lho. Pancen nanggapke aku iki. Beneran? Aku yo melurunan. Melurunan piro? Lali aku saking oke. Urun donga no iki. Ayo. Sabar nembangi sabar kok ngono kuwi dadi iso set ora sah kemelek-melek. Ayo. Apa Kemelet-melet apa meneh? Kesusu. Wah, jan wis ayo. Kok Lah nek kuwi karangane dheke kuwi. Diomongi kok ngeyel to. Melek-melek ora. kemelek-melek. melet kok kesusu ki ra ya adoh. Kemelek-melek yo. Karanganmu ki ra ono kata-kata kemelek-kemelek ora. Lah nek melek niku napa? Melek ki yo susu. Lah nek kemelek-melek. Kesusu. Lah iya padha. Aku iso digawe ukara liyane kementel-mentel. Kok mentel? Ngono Oh, mentel nek nganu ya mau. Enggak ra teruske. Wah, wis. Nek gede cilik mau. Sing nanggung mau lho dadi kementel-mentel. Iya. Belam biangan belam biangan Enggak. aja tak Tanah tanah India ku melyaring taman sari nuswan tara ya, mangga sambal kemangi ya. Yo niken joget. Thank
sembah nuwun Mbak Tatin. Yo. Mbak Waluya. Halo. Kula tak neruske laku nggih, Mbak. Nderekaken. Yo. Mengko ndak lakone ora gathuk no mergo pamunduting para bapak-bapak panitia gandhiki Karang Taruna sing berandil besar mula ya lakone kanggo nom-noman sing ana wisanggenine ngono. Iya ya mak tak derekake mak ayo nger. Tan samar pamoring sukma sinukmaya wina